Iya, hara. Iya. Ayo. Yo iki ditaleni Rafia yo iki. Terus putih Pak Patah. Yo ngene iki no. Lah iya tonjol to. Lah iya Pak Rus pripun? Ayo ngene iki no. Haha. Andek no ramanut yo njol. Apa? Iya. Yo. Ya. Yo. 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 Saya tidur, iya. Di sawang kayak nama-namanya Jarot. Iya, iya. Ayo Mbak Linda. Yo, Dalida, ayo. Ayo Mbak Septi, ayo. Ayo Nil, ayo Nil. Iya. Tas. Tas. Awas.
Suduk kembang katon kledang terus sumayading hamasrake jiwa ragane onde tipone tambir kalong konde gaweku atlet ya aduh sekere banyune ing sandar ilang kesere wis mari rampian banyune penting anyang sampe ati ukur alami ring tiga kang suci
riang banyune bening anyang sampe ati uga ora lali ring tindakan suci. Iya. Hae hae Kalau. Hahaha. hae Loh. Awas. Kalau. aduh sekere banyune ing sandang ilang kesele wis mari rameya banyune bening anyang sampe ati uga ora lali tindakan suci. Iya. Sekere Lah. Ayo. wis mari ramliang banyune bening anyang sampe ati uga ora lali tindakan suci. Iya. Hae. Wah, kalau. Yuk Gas. Iya. yuk Haya. yuk Gas. Iya. Awas. Siti nyil. Sikat. Iya. Semangat, ayo.
katon luwes merak ati soal sikat yo ayo. Iya. Wes tekan. Wes tekan. Tekannya sih, Gong. Tekan Legundi. Kok Legundi ta, Gong? Waduh. Sawah. Oh sawah. Heeh. Wah. Mas. Kiri iki asu apa kiri? Bagong, guguk. Apa? Itu guguk. Wah. Ya Allah. Kiri ayu-ayu. Iso-isone iki lho. Sini. Wis ora ngece. Sini Ciro sini. Yuk. Mas Ciro.
Sumarah sakarasane yang tumitak among sadermo lelakon kabumi tan bisa bali pinasti janji mani ing jejantung tuhu mustikane putri lila moyayi pisah tan lami masuk jiwa neterogo Cinurung santi hangesti witi tumo jondeng bangsa negeri masuk rasa lamun pinisa manise rasa Oh iya. Oh, aus. Yo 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 yo.
Mas Jarot. J, dawuh cak pendek. Rene ngadeg le. Nggih, Heeh. Kepiye kabar? sae. Ya apik. J, apik Ya, tenan. heeh, Cak matur. pendek. Heeh, piye le? Ngaturaken matur sembah nuwun. Ya, 6 tahun ki wektu sing ora suwe. Ya, kok Ora sedilid ding. Lha kok iso? Akhire Heeh. saged nyengkuyung anggenipun marak sowan rekan-rekan laras Ganendra. bener. Ngaturaken matur sembah nuwun ugi dumateng Pak Pantah menika ingkang pun dipiyantonipun. Pak Patah. Nggih. Oh, nggih matur sembah nuwun lah ya kareng agi sepisan matur sembah nuwun nggih Pak nggih. Wah. Oh iya cak pendek ugi matur sembah nuwun. Niki dadine sesepuhe akeh ya iki ya. Alah, cak pendek. Kepiye, Le? Marak sowan wonten ing Laladan Kanigoro. Ya, heeh. Sawah Saptosari. Alhamdulillah silaturahmi siang punika penontonnya sangat wah ana sing ngiring-ngiring Wah, ono. kae lho Mas Jarot. Nggih. Kae dihimbau Mas Jarot. Aja nganti penekan watu mengko nek tiba bahaya lho, Bu. Nah, ampun ngantos sak mangke panjenengan gocekan dong jati ndak mengke pange sempal nggih Mas. Heeh. Siap. Udah ngijoli engko. Lah kok ngijoli kok nggone mbahne wong iki ngene Karang Taruna. Oh, nggon Karang Taruna. to? Nggih. Ya wis ra apa-apa. Sing penting lelungguh nyaman. Nggih, leres. Kepenak. Heeh. Amargi kawontenanipun menika wonten Nggih, inggil. nyun ngapunten saestu. Nggih. Rincang-rincang laras Ganendra, tuwin para rincang-rincang Karang Taruna padukuhan sawah Kanigoro boten saged nyaosaken papan ingkang sekeca. Leres matur sembah nuwun. Menika pripun saos panglipur napa pripun Cak? Ya, diparing lagune apa Mas Ginjel? Sing kira-kira Jarot ra iso apa? Oh matur sembah nuwun nek niku matur nuwun. Ya. Gur kene iki engko mampir nggonku ya Cak. Iya, cedak omah to. Alhamdulillah kene iki tabonku. Iya, oh iya kene iki. Jurang ngono kuwi Oh, iya. maksude. Ya mengko mawir gone Jarot kabeh saeneng wong. Mundur. Lah lagonipun apa Cak pendek? Apa Mas Derek apa? derek. Apa? Nggih derek riyen. Oh ya, keperanan dibablaske logo warna. Heeh. Penarinya. Nano Ayo, ayo, nano. Ya. Penarine lho. Ayo Mbak Nurni, ayo ngadeg. Kepranan jroning atiku nalikane pisanan ketemu dasar wanita sulistyo wicaksana lan lega karya Kepranan sona kanggo nyoto lati wasese wicara iraga sarata irama nyoto dika priyaga sabata jroning batin uwuh rasa tresno tansaya remoko rino gelawang bengi sliramu tak ati-ati wong ayu tak impi-impi. Mas Jarot. J, Mbak Jamu Nurli. mboten kepanggih. Alhamdulillah. Pripun kabare? Rak nggih sami wiludes to, Mbak. Wis Wis pokoke. entek-entek. Nah, yo kabarku kok ngene iki, Napa? tetep bliru ngene iki ra masalah. Kondur.
Yo, bangsatke Mbak grogi. Tanganku lho anyes tenan grogi tenan aku. Melul LGD pisan Oh, grogi Mbah grogi. Rajan. Grogi Derek poro-poro. poro-poro kaya Mas Mancung kuwi poro. Pas sing demung poro, sing di imbal ya poro. Lagi sing cedak drum ya jenenge poro. Endi? Pororo. Oh, poro. Bacotke Mbak Nurli. Sepiro? Mesti aku sak lali dalane. Saka soroting netramu. Nurli, kesemet Hasanah. Jadi kadang-kadang biar kaya berarti ya. Zaman nalika awakmu ana gayam harjo, Duk. Yen anyawang tlaga warna yen kelingan nalika semono nandur tresno marang iko wanita sulistya. Wes ora ketemu Lita. Salaman sih. Heeh, cipek-cipek. Iya. Iki nek kaya ngene iki mbok gek ditongseng pinek kok ngene iki. Walah. Ki mesti rak ora bolos to kowe. Jan ra tertib blas. Oh sekolah, sekolah. Yo bacotke selak isin. Sumilir Loro. Alayo, alayo. Lolo. Luar biasa. Nek ora gong solaran ora iso. Nek ora genjol ora iso. Kusumane nyati dowon ayu kantang anti-anti ngomong tekanmu bisa gawe ayem ning atiku
Saiki piye karepe malah mirangake manis pambungane kok pahit dibemburine saya mangkelake maksudnya Sugeng Rawuh. Terus oh seleren sikat mundur ipiye yoyo Umpak ontong iyeng kawitan mung sembrono njur kulino rangiro yen bakal woke tresno saya apa-apa peliru-peliru apa peliru-peliru apa Rina wengi sing tak puji ojo lali Oke, satu sama. cici pat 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 Yo. Kosek Cak. ya Dek Feni Iya. kepiye bae aduh tetap sehati Sehati no. arang ya wis jodoh ta ya Iki ibarat tim A dan tim B. ngono Jadi sementara skore 1-0. 1-0. Oke. Lihat saja nanti. iya iya Oh, iki tim SAR. Tim SAR iki pelampung. Pelampung ya? Pelampung. Sekarang cedak segoro. Iya. Ora apa-apa. Dadi Ya, medley iki mau, lunga ora kondo-kondo. Ya ora apa-apa, Cak. Ora apa-apa, Sing penting ah. awak dhewe sehati. Tos. Ya, iki dibacet ki apa meneh? Apa Mas Kijol? Gosek irenge gosek sabar sauntara. Mbak Nurli menika ki karawan juragan properti. Nggih. Mas Sutris. Wah, iki jan piyayine lomo. Yo. Warak nanggap. Arak nanggap. Berita baik. Iya. Iki wingi nek sampean pirsa Mas Daru Darboy Geng. Iya. Wingi tumbase lumantar Mas Sutris iki. Mas Daru, Mas Raffi Ahmad. Nah, itu dari Mas Sutris ini. Ya moga-moga rezekine lancar sesuk nimbali Amin. kanca-kanca laras Ganindra.
Oh, Kalau no. sekarang mbok menawi ngersake lagu, mundut ding sakniki zamane mundut. Oh, Wah, sinarengan. Matur nuwun. Matur nuwun. Ya, lagune sinarengan. Piye? Ngono lho. Matur nuwun. Wis matur nuwun. Wis diparingi anggure ira. Kan pendeng. Jarot ora nganggur. Aku karo Feni yo ora nganggur, Mas. Aku ki tanganku kejutan ket mau. Ya, nek kowe iki Nur tak omongi. Piyayine iki lomo. Waduh. Mboten sang Mas, Rungokke ya. mboten ndek susuk. Bojone loro. Oh, bojone loro. Bojone loro. Piyayine iki lomo Nur tak omongi tenan. Kae. Piyayine lomo. Soale salah iki siji Nur. Storyne. Storyne iki ora tau didelekke saka aku. Lah piye? Nek transaksi apa-apa aku ngerti. Nah, ngono kuwi dadine aku ngerti. Matur sembah nuwun. Ini contoh yang baik iki cedak masjid lho. Betul. Cedak masjid. Sedekah. Mas Utris, tak dongake rezekine lancar. Amin. Semakin banyak proyek yang deal masuk. Amin. Amin. Matur sembah nuwun jan luar biasa. Iki nyok aku ikhlas nggo kowe. Sing 20, 80 gak aku. Lah tapi beras entek lho Mas karo uyah. Uyah entek karo Wingi beras. tak tukoke katul ta wisan. Polar. Polar. Dipolar nggih. Mboten napa-napa Pak Bu. Nurli menika sesuk tanggal 6 mau dibeleh. Dadi saiki diseneng-senengke. Ya, tanggal 6 wis dibeleh iki Nurli. Ya, heeh. Wah. Ora apa-apa, Pak. Dijangan, Pak. Mulai. Mutung, kayak kira mulai cak. Arak vaksin. Oh iya, vaksin antraks. Antrak, ini lho. Ora apa-apa aku saiki tak terima-terima susuk tunggu pembalasanmu. Iya. Iya. Mas Gejol apa lagi nih Mas? Ya gigi lho sapi nganggo kelambu. Sinarengan jadi enggak apa-apa. Sinarengan ya. Double round. Oh iya lagune, mengko lagune Mas Patawin. Heeh, 100 iki jebule tekan Desember sawere iki percaya wae. Oh alah 100 kok pirang-pirang sasi. Sutris iki lho, 100 sak lagu. Kono 100 tekan Desember. Ora apa-apa. Yang penting dhisik dhewe aja aku kok ndak mesake kancane. Iya, pengalaman. Oh, pengalaman. Iya. Matur nuwun. Sewu kutha wis tak liwati. Dari sapa? Lungamu ning ngendi? Neng kali, Mas. Nanging kabeh padha ora ngerteni. Yo, sinarengan yuk, so. 3, 2, 1.
lagu sinarengan nggih Pak sak kamar-kamar peminangkani Laras Ganendra. Matur suwun wis ngancani aku selama iki wis iso saling kuat-kuatke uga wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut. Nanging sinau nari neng tengah udan. Nanging sinau nari neng tengah udan. Nurli sesuk nek gede dadi apa? Oh, ya. Sampun menika Pak. Sinarengan sampun pun pinangkani sak kamat-kamat nggih. Matur sembah nuwun ugi mugi-mugi lancar anggenipun pados rezeki nggih Pak. Amin. Amin. Ya, sampun sak pendek. Matur nuwun. Ya. Ya. Dicepatke nganggo apa, Mbah? Yo, sikat yo. Yuk 3, 2, 1. Iya. Hara. Iya. Piye catilane laras ganti dawae ora larang ragawe wirang penarine pangrawit lan pesindene
cas, iya, ayo, carut Bisma. Piye jadilane laras ganendra wae ora larang ora gawe wiran penarine pangrawe lan pesidene Yo, bablas ke. Munajat cinta Mas Genjo. iya Sapa sing batur iki? Munajat cinta ya. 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 Mbak Nurli, nggih ngadeg Dik. Ayo, ngadeg karo aku ayo. Ayo ngadeg ini. Tak omong ya Nur. Piye Niki Cak? wonten pamundutan munajat cinta saking Bapak Supatah. Nek sing pengrat wis dijatah wingi tekan Desember. Apa nih? Hah? Apa nih? Sawerane. Oh, gak Sawerane munajat cinta nggo pengrawit wis dijatah tekan Desember. Nek sing nyanyi Pak Patah. Nek sing awak dhewe saiki ngene, mosok Pak Patah ora isin karo Mas Sutris. Ya. Mengko. Oh, kepiye ngono? Menerima via dana Pak Patah. Ya. Hah? Lu ayo kok ra isin terus Sutris. Ya ampun. Juragan son barang lho, Tris. Ya ngono lho ya. Kuwi Tris, ngono kuwi Tris gentenan kancane iki. Ya wis ra apa-apa, Tris, terima-terimakne ya Tris ya. Men. Munajat cinta monggo. Yo, munajat cinta Mas Bagus monggo. Yuk. Laras Ganendra, Sikado. Malam ini ku sendiri, tak ada yang menemani, seperti malam-malam yang sudah Vita Widya. Hati ini Apa, Nur? selalu sepi. Iya. Tak ada yang menghiasi seperti cinta ini yang selalu Tuhan kirimkanlah aku kekasih yang baik hati yang mencintai aku apa adanya. Balungane. Laras Ganendra Krishna Duta Professional Audio Sound System. Matur sebanun ada Nurli Zehan. Ada Kak Pendek. Sawah bergoyang-goyang. Oh enak ya Cak. Mas Sutris, enak lu Mas Sutris. War ini semakin layu, tak ada yang memiliki seperti hati ini.
selalu pupus Sikatun Tuhan berikanlah aku iya kekasih yang baik hati oh. yang mencintai aku. Bagus bagus Apa adanya. Tuhan berikanlah aku kekasih yang baik hati yang mencintai aku apa adanya mencintai aku apa adanya Sumangga Cok. ya heeh wis ganti Mas Genjel pun ganti oh nembe ganti heeh aja diganti sik Mas Genjel tetep sorok ora apa-apa niki wau wonten pamundutan saking kanca-kanca Kresna Duta Sound System ya soroknya sepira Mas ditinding Tresna iki dudu mung dolanan kabeh mau amarga kahanan Mas Rahmat terus pundi Mas Rahmat kene ya ngat jalo among kesabaran mugi Allahu Akbar. kleru Rod La ilaha. kleru jenenge cengkok Oh ngono ya. cengkok paring kesempatan Jarot sing ngayahi aku sing bawa Oke, Ndeng. Eca. kepiye to Nggih, matur sembah nuwun. wani muni ngono ora tak Boten. ora bali kowe ngopo Apa wis ngomong? wis Oh wis. mong Mong ngedep hatiku Bin aku ra melayu Dan tanggung jawabmu itu palsu Diajeng ya sayang umpama seliramu dadi duetku, aku bakal setya tekaning pati. alah kamu sih Ora lho. aku ora percaya Mulane ati tekane nyulayani janjimu sehidup semati omong ono ing lati rasa sayangku sudah pergi tak menghiraukan aku lagi dodino kadulane ati tekane nyulayani Mesane aku tresno lilakno aku lunga hati ra kuat nandang rasa
cinta beneran, pastikan ku buktikan. Bapak ibuku akan datang melamar di kau sayang. Hatiku selalu mendoakan, semoga Tuhan mengabulkan. Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Singkat, iya. Laras Ganendra, Kresna Rita Pemersang Audio Sound System. Feni Puspitasari. Syarat Bisma. Terima kasih. Terima kasih. Ignatius Syarat Al Subisma. Sawere. Sawere, Mas Jaro. Hati nekane nyulayani, janjimu sehidup semati. Omong nono ing lati, rasa sayangku sudah pergi, tak menghiraukan aku lagi. Deno gandulane ati, nekane nyulayani. Aseni aku tresno. Piye, Duk? Lilakno aku lunga. Ora kuat nandang rasa. Rasa dirata-rata. Cintamu sudah gak beneran. Aku cuma buat mainan. Bukan aseni aku tresno. Lilakno aku lunga. Ora sah lunga lho, Dik. Lunga. Tetaplah bersamaku walaupun terluka. Terus kamu ora tenanan kok. Tresno iki ditunggu telanan, kabeh mau amarga kahanan. Sing tak jaluk amung kesabaran, mugi Gusti paring kasempatan. Mengedep hatiku. Dan aku rayu. Tanggung sebabku itu palsu. Tidak akan cinta beneran, pastikan ku buktikan. Bapak ibuku akan datang melamar di kau sayang. Semoga Tuhan mengabulkan. Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Alah Endiel. Sampun menika cinta tak terpisahkan ya Mas, requestnya dari Sampun, Mas. Krisna Duta Sound System. Iya. Monggo Cak Pendeng Yo. telepon konduraken. Langsung ditarik coy. Yo. Lore ulane sawa, nadyan cilik buntute dawa. Yen to lirik sing kira-kira, sing dilirik bojone kanca. Aku diundi wong sing lembang ragu-ragukan Sing duwe bojo lah urung rampung. Yo. Oh ya. Kondor. Jarot kondur ya. Iya. Tarik lagi ayo. Iya. Kondor. Iya.
tari tari sapu tari sapu tari zaman dulu tari tari sapu tari sapu tarian elok. Iya. iya ngono lho Mas Sarot Ngono Cak Pendeng. disingkat Iya. Jimat marilah kemari marilah semua mari bergembira bersama Laras Ganendra. Janganlah bersedih, janganlah berduka, hilangkanlah saja semua rasa duka lara. Riana Cong Gletak. Kondur Kondur Sun Sarati. Sun Sarati. iya ya. Randul. Yo, hei. Coba wis tolak bala ing sekolah. sang kyai Sang Kyai anggracik tata sesaji kanggo srana kanggo srana denira asung pamuji hamba minta nugraha saking Yapiti Inabulno ira karep panjangka Itatuwa Inatuwa berkabar sugiwana kang becik titik kang ala bakal ketara sesandi rahayu Laras Ganendra tetep jaya. Sira bali menyang raga kondur Kondur marang Yogyaniro iya yoi. hey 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 Jelita Herekete Herekete ketembus
Iya. Yoi. Mata air putih tak kulupakan kan terkenang selama hidupku biarpun saya pergi jauh tidak akan hilang dari kalbu. Tanahku yang ku cintai akan ku hargai. Ucil, ucil, ya. Hayo. Mari, bali, yo, koder. Ayo, Rod. Kondur, iya. Koder. Aus, Jarod duta koder. kondur. Vita Widya, ya. Mama Ledra. Ya. Kang Salendra Purwandati. Iya. Ya. Saran peci. Jaran peci. Iya. Sas. Ayo bareng. Bosmu mandang ing angkasa kalau mongkong suarane kendang rial ketipo ngibat bonang bende papindalan pos nyata Kagungan Jawi pasukan seni jatilan Perwabatya lanusono muga manggiya basuki Yo. Sun Sarati sandangane wis diganti putih.
kasmaran. Yo, Iya. yoi, Cos. saya. Nona nun nano. Sekali lagi mas, yo. Iya, Jarot Paginawati ayo. Yo, sekali lagi. Tak, tak. Yo, Paringi kasmaran Mas. Yen arep. Iya. yen arep cerita karo sapa, yen ora cerita kok tambah nelongso. Oh saya sering kok kene rasane, sedina dina
Ara Mariora, Ara Mariora, ora Ara Mariora, ora Ara Mariora. Mesake bar bayar. Bah! Orang nganggo-nganggo Nur. Weh, tenanan. Mesake bar bayar lho.